Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma isen binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma nenanang harti binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kusuma nenanang hari ati utawi kusar utawi babiong binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro koni sukma nenanang hari ati utawi kusar utawi babiong binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro koni sukma nenanang hari ati binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro koni sukma nenanang hari ati utawi kusar binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kone sukmane nanang hari adi utawi kusar utawi babi wong binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Ya huro kone sukmane nanang hari adi utawi kusar utawi babi wong utawi insen pribadi binaringan ada wujud almaliku sejati salawasi. Jadi wujud nyoto sejati.